Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare soleh-solihah. Pripun kabare? Mugi-mugi sae nggih. Alhamdulillah, tetep semangat sinau nang omah. Muga-muga kebak barokah. Amin. Lare-lare dino iki ayo bareng-bareng sinau basa Jawa babagan ngenal swara ing sakiwa tengen. Saderengipun piwucalan iki diwiwiti, ayo maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Supados lare-lare semangat, kita nembang riyin nggih. Setunggal, kalih, tiga. Iku wau tembang kodhok ngorek. Pripun wau suarane kodhok? Nggih, leres. Kodhok suarane teot teblung. Saiki ayo kita mirengake swara. Setunggal, coba dimirengake nggih, swara apa iki? Nggih, leres. Iki swara kucing. Kucing suarane meong-meong. Nomor kalih, swara napa niki? Nggih, leres, iki swara wedhus. Wedhus suarane embek-embek. Nomor 3, swara napa niki? Nggih, leres, iki swara jago. Jago suarane kukuruyup. Saiki lare-lare sampun ngertos suarane kewan, nggih. Saiki ayo kita ngenal swara piranti. Setunggal, swara apa iki? Nggih, leres, iki suarane sempritan. Sempritan suarane prit prit prit. Nomor kalih, swara napa niki? Nggih, leres, niki suarane beduk. Beduk suarane duk duk duk. Nomor 3, swara napa niki? Nggih, leres, niki suarane tepuk tangan. Tepuk tangan suarane prok prok prok. Nah, sakniki kita sinau babagan ngeja lan nulis aksara utawa tembung piranti ing sakiwa tengen. Nomor setunggal, gambar napa niki? Nggih, leres, niki gambar buku. Pripun tulisane gambar buku? Nah, niku huruf sing boten enten huruf napa nggih? Nggih, leres, huruf B. Jadi gambar iku gambar buku. B-U-K-U. Buku. Nah, niki enten 3 soal, nomor kalih 3 sekawan. Dilengkapi titik-titik nggih, mangke ditulis teng buku tulis. Nah, tugas dinten niki setunggal damel video kang isine nirokake swara ing sakiwa tengen. Nomor kalih ngirim foto tulisan tugas. Nomor kalih 3 sekawan kalih tulisan swara ing sakiwa tengen. Dikerjake kalih bapak ibu teng omah nggih. Mangke tugasipun dikirim teng nomor WhatsApp Bu Guru.
Cekap semanten piwut salam saka Bu Iva. Muga-muga paring manfaat lan barokah. Kita pungkasi piwujalan niki kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.